Nabi niki selalu merasakan sakite kula lan panjenengan sedaya, gerai kula lan panjenengan sedaya, kecewane kula lan panjenengan sedaya. Nek ki ambek sakit Kanjeng Nabi nderek gerah, semanten ugi Kanjeng Nabi teng mriki boten ngersakaken sedaya yang berkaitan dengan Kanjeng Nabi niki ngraosaken gerah, ngraosaken sakit. Contonipun sinten? Nabi Adam alaihi salam. Nabi Adam niku ingkang sampun kita sedaya mangertosi teng mriki rumiyin domisili swarga. Ngoten nggih Mbah nggih? Domisili swarga lajeng kalian Gusti Allah dipun utus kagem gesang wonten alam dunya. Nah, teng mriki Nabi Adam ketika kalian Gusti Allah dipun turunaken teng alam dunya, Nabi Adam niki berusaha taubat kalian Gusti Allah, nyuwun pangapunten dumateng Gusti Allah, sampun bolan balen niki dereng dipun tampi kalian Gusti Allah. Lajeng Nabi Adam kagungan ide Mbah, kagungan ide niki napa? Tawasul kalian Kanjeng Nabi. Ting mriki nyuwun bihaqi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Adam niki nyuwun dumateng Gusti Allah lantaran Kanjeng Nabi Muhammad mugi-mugi panjenengan kersa ngapunten dosa kula, panjenengan kersa nampi taubat kula. Niki doanipun Nabi Adam. Nabi Adam lho Mbah, sekelas Nabi mawon tawasul kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki Nabi Adam sing pun cetha nabine Gusti Allah. Niki tasih tawasul dumateng Kanjeng Nabi. Lajeng enten dados kala wau Nabi Adam niki kan dereng dipun tampi taubatipun. Ngoten nggih Mbah nggih. Akhiripun tawasul kalian Kanjeng Nabi. Matur kalian Gusti Allah kelawan hakipun Kanjeng Nabi Muhammad kula nyuwun taubat kula dipun tampi. Akhiripun Gusti Allah niki Mbah langsung ngijabah panyuwunanipun Nabi Adam. Enten riwayat ingkang ngendikaaken fatalaqqa Adamu mir rabbihi kalimatin fataba alaih. Ting mriku dipun ngendikaaken nek Nabi Adam niki dipun terima taubate kalian Gusti Allah keranten kersa tawasul dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados berkah Kanjeng Nabi Muhammad, syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad niki waget ndadosaken kita sedaya insyaallah sing kagungan dosa kok kersa nyuwun ngapura keranten hae Kanjeng Nabi Muhammad sak mangke kiambek insyaallah pinaringan maghfirahipun Allah. Amin Allahumma amin. Ngoten nggih bagi dados kita sedaya ampun ngantos putus asa, kita sedaya ampun ngantos berkecil hati kalian rahmatipun Gusti Allah ugi syafaatipun Kanjeng Nabi. Ngoten nggih Mbah, monggo sareng-sareng kula tes riyen suwantene kinten-kinten pun ngantuk napa dereng. Ngoten nggih Mbah. Namat ayuni yauman hu ngoten makin sedaya matur hu. Siap Mbah? Nggih, dereng ngantuk nggih Mbah nggih. Namat ayuni yauman namat wal haninu nama rahata tawini ru'yat. Bah kok jauh teras ingkang terakhir ru'yat ya Rasulullah. Ngaten nggih Mbak nggih, sareng-sareng mugi-mugi kanthi kita sedaya nyebat asmani Kanjeng Nabi, kersa muji dhateng sifat-sifatipun Kanjeng Nabi, kersa sholawat, mugi-mugi kita sedaya pinaringan syafaat. Amin Allahumma amin. Sareng nggih Mbak nggih, kula wangsuli rohatta tawini ru'ya
kirang semangat Mbah ingkang keras nggih bagi kita dongaaken ingkang kersa matur ya Rasulullah mugi-mugi kita sedaya pinaringan selamat donya akhirat amin Allahumma amin rahata tawini ru'yat Insyaallah sallu ala Nabi Muhammad Ahmad ya nurul huda bi syauqun fawqal mada aini tarju an taraka ruhi ya habibi fidak Ahmad ya nurul huda bi syauqun fawqal mada aini tarju أن تراك روحي يا حبيبي فداك محمد يا نور الهدى بشوق فوق المدى عيني ترجو أن تراك روحي يا حبيبي فداك محمد يا نور الهدى بشوق ical ngantuke nggih Bage. Nggih, kiten-kiten badhe cekap pukul pinten, Mbah? Gangsal. Oke. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, pangapunten kula niki lenggah wonten nginggil kiambak nggih Mbah nggih. Nyuwun ikhlasipun saestu nyuwun pangapunten. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken nerasaken matur penggen mriki saestu ting mriki buktinipun Nabi Adam dipun ngendikaaken dados wonten mufasir ngendikaaken fatalaqa Adamu mir rabbihi kalimatin fataba alaih niki dipun tampine taubate Nabi Adam alaihi salam keranten kersa tawasul kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados Nabi Adam niki matur dumateng Gusti Allah dengan haknya Kanjeng Nabi Muhammad. Lajeng kali Gusti Allah dipun dangu Bu. Nabi Adam, panjenengan kok waget preso kalian Kanjeng Nabi Muhammad. Padahal Nabi Adam niki manusia pertama yang diciptakan kalian Allah Subhanahu wa ta'ala. Dados menungso pertami dipun rencani kalian Dewi Hawa ngoten nggih mangke kalian Ibu Hawa Nabi Adam kalian Ibu Hawa rumiyin nembe niku ingkang dipun titahaken kalian Gusti Allah. Lajeng malih niki kalih Gusti Allah dipun dangu kok waget preso Nabi Adam kalian Nabi Muhammad. Padahal Gusti Allah dereng mujudaken Kanjeng Nabi sebagai manusia. Kalian Nabi Adam dipun maturi ngenten Gusti kula waget mangertos nek Nabi Muhammad niki adalah kekasihipun panjenengan.
Nabi Muhammad ingkang asmani Muhammad niki adalah rasulipun panjenengan kekasih panjenengan keranten teng suwarga sampun cetha wonten seratan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Teng suwarga sampun jelas enten asma enten nami ingkang sandingan kalih asmanipun panjenengan. Otomatis niki adalah kekasihipun panjenengan, teng mriki adalah piyantun kinasihipun panjenengan. Lajeng dipun tampilah Nabi Adam kalian Gusti Allah. Dados monggo kita sedaya kagungan hajat napa kemawon, kagungan permasalahan gesang napa kemawon, solusine napa Mbah? Sholawat. Ngaten nggih Mbah nggih. Dados kita sedaya menawi kadang ngraosaken uripipun gundah gulana utawi galau merana, ngoten nggih mangke. Kadang kita sedaya kemrungsung, kadang kita sedaya nggadahi keadaan ingkang ketula-tula, kadang kita sedaya nggadahi coba ingkang mawerni-werni saking Gusti Allah. Sedaya kagungan masalah napa mboten Mbah ingkang rawuh mriki? Kagungan nggih mangke, sedaya berjuang dengan permasalahan gesangipun kiambak-kiambak. Keranten panci estu gesang niki sawang sinawang. Contone aku nyawang kowe, kowe nyawang liyane. Nah ngoten. Nah teng mriki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, dados gesang niku sawang sinawang. Kadang kita sedaya nyawang piyantun lintu langkung sekeca daripada kiambak. Leres Mbah. Kadang kita sedaya nyawang piyantun lintu niki kok bahagia teras, boten wonten susah-susahe, boten wonten teng mriki kemrungsunge. Niku namung sawangan nggih Mbah nggih. Keranten sedaya sampun dipun taker kalih Gusti Allah, dipun paringi nikmat, nggih diparingi coba kalian Gusti Allah. Kantun kita sedaya antuke menyikapi badhe dos pundi. Kiambek nek kepengin dados piyantun ingkang bejo, dados piyantun ingkang teng mriki bahagia, piyantun ingkang bingah, piyantun ingkang remen, caranipun napa? Fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Kiambek kedah ngemut-ngemut nikmatipun Gusti Allah. Kinten-kinten kita sedaya antuke ngemut-ngemut nikmate Gusti Allah, kalih ngemut-ngemut cobane Gusti Allah, ngitung-ngitung cobane Gusti Allah biasane kathah pundi Mbah Putri? Cobane nggih Mbah, kadang kiambek nek ngitung coba niku ngenten, iki wis ngene tambah ngene tambah ngene tambah ngene, leres. Tapi nek ngitung nikmate Gusti Allah niki kula yakin jarang-jarang. Kiambek nek kok ngitung alhamdulillah diparingi saged ambekan, enten Mbah. Nah jarang nggih mangke alhamdulillah dipun paringi waget tindak pengaosan, alhamdulillah menika dipun paringi telinga ingkang waget mirengaken, alhamdulillah dipun paringi soco tasih waget meresani Al-Qur'an. Kiambek jarang mensyukuri ngitung-ngitung nikmate Gusti Allah. Pramila gesangipun gersula, pramila gesangipun ngraosaken kirang marem, kirang ayem, gesangipun ngraosaken kirang bahagia. Napa malih kita sedaya kadang niki mboten kok ngitung-ngitung nikmat ingkang sampun Gusti Allah paringaken dumateng kita sedaya, tapi seringe ngitung-ngitung nikmate tiyang lintu, nikmate tiyang sanes wonten Mbah. Kadang kita sedaya sampun dipun paringi griya ingkang ayem, griya ingkang mewah teng daleme piyambak-piyambak. Delalah kondangan tenggene tanggine, kondangan tenggene sedereke, preso daleme langkung mewah, tingkat gangsal, mobile sedoso, kepengin napa bersyukur Mbah.
Kepingin ngoten nggih Pak nggih, kepingin, kula yakin kepingin kita sedaya asri kados mekaten, kepingin kalih kenikmatane tiyang lintu tapi kirang kersa bersyukur kalih nikmat ingkang sampun Gusti Allah paringaken. Pramila monggo dengan adanya wulan Maulid niki, wulan Rabiul Awal niki dadosaken kula lan panjenengan sedaya imbet imane kalian Gusti Allah, mugi-mugi imbet syukure kalian Allah subhanahu wa ta'ala. Isfalana lana lana ya habibana, isfa lana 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 ya habibana, laka syafa'ah ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi. Shalawat sareng nggih nggih, shallu ala Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadha matlabi. Ya Rasulullah, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadha matlabi. Ya Nabi, ya Rasulullah, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadha matlabi. Ya Nabi, ya Rasulullah, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadha matlabi. Ya Nabi, Autal murtaja ya habibana, شفعنا يا خير الأنام، أنت المرتجى يا مسيحا. شفعنا يا خير الأنام، يصفى لنا. lana lana ya Rasulullah, isfa lana ya hasbibana. لك الشفاعة يا رسول الله، يا نبي، يا رسول الله، يا نبي، لك الشفاعة وهذا مطلبي. يا نبي، يا رسول الله، يا نبي، لك الشفاعة وهذا مطلبي. يا نبي، Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah, mugi-mugi sedaya pinaringan syafaatipun Kanjeng Nabi. Ngoten nggih Pak nggih. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur tenggen mriki mumpung tenggen wulan kelahiranipun Kanjeng Nabi, wulan ingkang sanget mulya, Kanjeng Nabi ingkang sanget-sanget mulyakaken umatipun, Kanjeng Nabi ingkang selalu menggalihaken kula lan panjenengan sedaya. Monggo sareng-sareng kita sedaya ngathah-ngathahaken sholawat, ugi ngathah-ngathahaken nderek tindak lampahipun Kanjeng Nabi. Keranten nek ngaku cinta tok ngonten niki
boten wonten pembuktiane nggih sama aja bohong nggih Mbah nggih. Nah ki ambek ngaku tresno kali Kanjeng Nabi, tapi kok nuwun sewu boten kersa nderek ajaranipun Kanjeng Nabi, boten kersa teng mriki nderekaken dawuh wonten Al-Qur'an niki nggih radi kirang pas ngaten nggih Mbah. Lajeng napa teng mriki ingkang badhe kawula aturaken sekedhik Mbah. Kanjeng Nabi niku dawuh kathah sanget amal-amal ingkang sae ingkang waget kita sedaya lampahi teng alam donya niki. Kathah sanget amal-amal ingkang sae, tapi dipun ngendikaaken Kanjeng Nabi khairul amal fil ardi salasatun. Enten tigang amal ingkang sanget dipun remeni kalian Kanjeng Nabi, ingkang sanget dipun utamaaken kalian Kanjeng Nabi, dipun utamaaken dipun lampahi tenggene alam dunya, tenggene nginggilipun buminipun Gusti Allah. Napa mawon sepindah tolabul ilmi, kiyambek nek kok kersa mados ngelmu sinaosa teng mriki ingkang baken sampun niat mados ngelmu nggih Mbah nggih, sampun niat pados ngelmune Gusti Allah, ngicali kebodohan kula lan panjenengan sedaya. Sinaosa kadang antuke ngaos nyambi megang HP enten boten Mbah? Enten boten napa-napa nggih mangke ingkang baken sampun niat ngaos. Enten ingkang teng mriki ngaosipun kalih deklak dekluk wonten boten Mbah? Wonten. Boten dados menapa wonten ingkang kalih teng mriki menggalih werni-werni, kadang ketingale mirengaken tapi boten patos mirengaken nggih wonten Mbah? Kathah piyantune nggih rawuh. Alhamdulillah mboten dados menapa, insyaallah rawuh kita sedaya wonten mriki sampun dipun ganjar kalian Gusti Allah. Niki tolabul ilmi Mbah, Kanjeng Nabi majibaken dak Gusti Allah sampun ngajaraken ingkang teng mriki dipun ajarkan kalian Kanjeng Nabi, kita sedaya antuke mados ngelmu niki tidak ada batasan usia. Boten namung tenggene lare alit kemawon, tapi piyantun sepuh dumugi kita sedaya dumugi luwangan niki tasih dipun ngendikaaken didhawuhi mados ngelmu. Pramila monggo sinaosa kita sedaya teng mriki usia sudah tidak lagi muda nggih mangke, tapi kiyambek kedah semangat 45 ngaten nggih Pak, semangat kagem madosi ilmu-ilmunipun Gusti Allah. Keranten napa? Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Kita sedaya nek kok kepengin gesangipun sekeca tenggene alam donyane kedah kagungan ngelmu. Kiambek nek kok kepengin sukses, contonipun kepengin masak eco, ngoten nggih mangke sing gampil, kepengin damel bakwan sing eco, teng mriki lobes diiris-iris, wortel diiris-iris, jenengan ngejer tepung kalih toya, lajeng niki napa lobes kalih wortele dipun sukaaken tenggene tepung wau dados napa Mbah nek digoreng bakwan. Prisa sedaya nggih mangke. Nah, tapi nuwun sewu nek kok ndamele bakwan niki mboten dipun paringi sarem, kinten-kinten bakwane eco napa mboten Mbah? Mboten eco, hambar nggih Mbah nggih. Nek kok teng mriki tepunge mboten dipun paringi sarem, mboten dipun paringi penyedap rasa, niki bakwane dados bakwan ingkang hambar. Siyose bakwane kirang eco, ngaten nggih Mbah nggih. Niki nek kok kita sedaya mboten mangertos carane ndamel bakwan niki kedah dipun paringi sarem, carane ndamel bakwan niki kedah dipun paringi penyedap rasa, niki kiyambek mboten sukses antuke ndamel bakwan. Semanten ugi gesange kula lan panjenengan sedaya nek kepengin sukses teng donyane nggih kedah mangertosi ngelmu donya. Waman aradal akhirah fa alaihi bil ilmi. Kita sedaya nek kok kepengin sukses tenggene alam kelanggengan, kita sedaya kepengin sukses tenggene alam akhirat, niki nggih kedah kagungan ngelmu. Kiyambek kedah kagungan ngelmune akhirat, ngelmune salat kados pundi, ngelmune wudu kados pundi. Lah nek kok salate teng mriki wonten imam setunggal, makmume sekawan misale nggih Mbah nggih, teng mriki makmume sing kalih preso enten tikus lewat Mbah.
Lajeng matur, walah kae tikuse gedhe tenan. Misale nggih mangke sing kalih matur ngoten, sing setunggal matur, nek salat ke aja omong-omong ngoten. Nah, misal nggih Mbah, niki makmume sekawan nggih mangke, sing setunggal malih, hooh nek omong-omong ke batalake salat, misale ngoten. Lajeng imame ngendika, aku ngono meneng wae. Misale, nah niki kinten-kinten sah salate napa batal sedaya, Mbah? Batal sedaya nek boten mangertos ngilmune salat niki salate nggih kirang sah, salate kirang sempurna. Pramila sedaya betahaken ngilmu. Ngoten nggih mangke insyaallah kita sedaya teng mriki kula yakin panjenengan antuke semangat rawuh wonten mriki, antuke semangat madosi ngilmu-ngilmune Gusti Allah. Mugi-mugi ndadosaken sababiah kiyambek sekeca gesang teng alam donya dumugi alam akhiratipun Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Apa malih kita sedaya niki dipun titipi putra putri kalian Gusti Allah. Leres nggih Mbah, dipun titipi wayah kalian Gusti Allah. Dawuhipun Kanjeng Nabi, sinaosa kula dereng nate dados tiyang sepuh nggih Mbah nggih. Nun sewu kraten kula tasih single nggih Mbah. Nggih, dados dereng ngraosaken kados napa rekasane didik putra putri ngoten Mbah. Tapi kula yakin napa malih di zaman sakniki, zaman sing sampun wonten niki lho Mbah, preso nggih Mbah nggih. HP nggih Mbah, kinten-kinten putra kula lan panjenengan sedaya nek midhanget panjenengan nimbali kalih midhanget HP-ne klunting wonten biasane semangat pundi Mbah? HP mak kelunting langsung diparani nggih Mbah nggih. Tapi nek panjenengan nduk ngoten kadang etok-etok mboten mireng barang enten Mbah. Putrane sinten? Kula, masyaallah nggih. Mugi-mugi sak mangke kondur saking mriki putrane sing waune radi napa ditimbali radi nganu sekedhik nganu nggih Mbah nggih. Mugi-mugi sak mangke estu kondur-kondur insyaallah putra wayah kita sedaya mugi lumarap kanthi lumarap sowane kiyambek teng mriki sareng-sareng takzim dhateng Maulid Nabi. Mugi-mugi putra wayah kiyambek pinaringan sholih sholihah. Amin Allahumma amin. Niki Mbah nerasaken matur dados pesenipun Kanjeng Nabi dos pundi? Nun sewu niki kula mboten napa niat menggurui napa pripun mboten nggih mangke, namung ngendikaaken maturaken nun sewu maturaken dawuhipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi antukipun dawuh dos pundi? Man razaqahullahu biwaladin fa'alaihi bita'dibihi wa ta'limihi. Sinten kemawon piyantun-piyantun kok teng mriki dipun rejekeni kalian Gusti Allah, dipun titipi kalian Gusti Allah biwaladin kelawan putra putri kula lan panjenengan sedaya fa'alaihi bita'dibihi wa ta'limihi. Kiyambek dipun dawuhi mucal adab ingkang sae, kita sedaya dipun dawuhi mucali ngelmu-ngelmu ingkang sae. Dados eman-eman nek kagungan putra kok mboten dipun ngaosaken, kagungan putra putri mboten dipun ajak ngaos, mboten dipun paringi ngelmu ingkang sae, adab ingkang sae. Ngoten nggih Mbah. Eman tenan duwe anak radikon ngaji. Eman tenan duwe putu radikon ngaji. Yen wong tuwa sedo ora gelem ngirim donga, wong tuwane sedo malah sibuk rebutan. Na'udzubillahi min dzalik. Sholawat sareng nggih Mbah. Sholli wa sallim daiman